Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mahardikan sering kamardikan nugroho sing miwah wilasaning Gusti mugi tansah agung sumandha prinjuang kita waradin sagung dumadi raharjo niskala satuhu. Nuwun kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh kasepuhan ingkang kula bedeni ingkang pantes pinundi pundi niki panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai mandhapipun, para santri ingkang siyang pantaran ratri tansah sumandhing pustaka suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah mring ngarsaning Gusti ingkang satuhu kula miwah panjenengan dereki atur sabda pangandikanipun. Para prayagung pangembating praja miwah satriyaning nagari minangka pantam pantoming para kawula taksih ingkang sinubuhing pangurmatan marigi katur kunjuk dumateng panjenenganipun Ibu Rumini sakulawarga ageng sapenderekipun ingkang tansah pinantu ingkang rahayu, ugi para rawuh tamu sinedahan kakung Putri Minulya, ugi datang katalumpen kadang werda tumaruna ingkang tansah winengkuing suka basuki. Nuwun kula nuwun kepareng matur kandhang kempil kamardikan panjenengan. Inggih awratipun kula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Jamin miwah Ibu kepareng matur hananggapi atur pangandikan saking kulawarga ageng panjenenganipun Ibu Rumini lumantar pepunden piniji niki panjenenganipun Bapak Soleh. Namung saderengipun kula hananggapi atur pangandikan kala ing ngajeng ampun bilih samangke anggen kula matur hananggapi purwa madya wusana kirang jumbuh kula mawantu-wantu nyadong duka ingkang panimpa upami. Saderengipun kula ngaturaken menggah atur tanggap pangandikan saking bilipun Bapak Soleh sumangga sesarengan kula ngajak dumateng panjenengan sedaya tansah imut memuji wonten rasanipun Gusti ingkang murbeng dumadi nun inggih Allah Subhanahu wa taala karana agunging barokah ingkang rumentah dumateng angga kula miwah panjenengan satemah wonten ing pahargyan dalu menika kula miwah panjenengan saged kempal pepanggihan wonten ing dalemipun Bapak Jambi kanthi wilujeng sepen ing pambengan nir ing sambikala. Sumangga nikmat sakalangkung sampun kaparingaken kula miwah panjenengan saestu syukuri kanthi ikrar bilisan wa biqouli alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat miwah salam kanthi wasilah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad tansah katur kunjuk dumateng mustikaning jagat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka patuladan gesang kita. Mugi samangke kula miwah panjenengan pikantuk syafaat pitulunganipun ing samangke wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Sang yo para pirawuh kakung Putri Minulya maliki kunjuk panjenenganipun Bapak Soleh minangka sulih salira saking panjenenganipun Ibu Rumini kepareng matur ingkang sepisan
panjenenganipun Bapak Jamil liwat Ibu sakula warga agengipun ngaturaken mangkah wilujeng rawuh iki awit saking kerawan panjenengan wonten ing kalodhangan dalu menika. Ampun bilih anggen nampi karawan panjenengan wiwit aruh rengkuh kupuh miwah suguh ing samanggih ampun bilih wonten samudayanipun ampun bilih kirang hanuju prana penggalih panjenengan lumantar kula panjenenganipun Bapak Jamil nyuwun lumuntur ing samudra pangaksama jangkep candhaipun kala ing ajeng rawuhipun panjenenganipun Ibu Rumini ugi kadherekaken bayatku saking padukuhan dusun jeruan desa jeruan kecamatan Juwangi wonten ing padukuhan dukuh pojok dusun Gadoh desa Sendangharjo iki nedya silaturahim ngaturaken salam taklim mugi katur kunjuk panjenenganipun Bapak Jamil pramila lumantar angga kula panjenenganipun Bapak Jamil sakula warga agengipun nampi kawon panjenengan nampi salam taklim salam kawilujengan kanthi wasilah alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi sarana salam taklim ingkang sampun katuraken ing ngajeng tansah angkrah-tetaken malih tali pasedherekaken ingkang kawisipun kulawarga ageng kekalih. Jangkep candhaipun kala wau saperlu amasrahaken utawi ngaturaken syarat sarana minangka jejangkipun tiyang Polokrama. Inggih kanthi karana putra calon temanten sarimbit nun inggih ning Mas Ayu Putri Aprilia kenyo pawestri saking panjenenganipun Bapak Jamil miwah Ibu ing samanggih badhe jinatugrami kaliyan atmaja jalur saking panjenenganipun Ibu Rumini pun peparap bagus tentrem mila kanthi gumbiraning panggalih wonten ing dalu menika panjenenganipun Bapak Jamil hananggapi utawi nampi calon putra temanten ugi nampi sedaya peparingipun ingkang arupi syarat sarana minangka jejangkepipun tiyang Polokrama. Saestu panjenenganipun Bapak Jamil boten kuwawi ngaturaken utawi mangsulaken karana lair namung nyumanggaaken wonten ngarsanipun Gusti ingkang purben dumadi ngawit sedaya peparing panjenengan mugi sinatetaken amal serta dharman kesaenan panjenenganipun Ibu Rumini. Jangkep candhaipun caos uninga bilih calon pinanganten kekalih benjang enjang badhe kaleksanan upacara adat Widi Widono ingkang sinengker wonten talatah padukuhan pojok Gadoh Sendangharjo mriki udakawis panggihipun risang mojo tumawah tabuh 11 wekdal perangan iring kilat mila saking menika kasuwun benjang enjang karawanipun panjenenganipun Ibu Rumini sagoten sapan ngombyoaken saking jeruan udakawis tabuh sedasa minggahipun setengah 11 ing samangke mugi saged nderekaken jenengi adicara panggihipun risang mojo temanten sarimbit namung panjenenganipun Bapak Jamil sakeluarga tansah nyadong pangestu kawilujengan dumateng para rawuh sadaya wonten ing dalu menika mugi lampahipun panggih benjang enjang tansah manggih widodo nir ing sambikala satemah temanten sarimbit anggenipun lelomban wonten ing madyaning bebrayan agung tansah atut runtut kadya mimi hamin tuna satemah saged bangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Janggep selajengipun kala wau kanthi panyuwunanipun panjenenganipun Bapak Soleh ing samangke bilih sampun katampi sedaya atur pangandikanipun tumunten badhe nyuwun adicara liru kalpikarami panjenenganipun Bapak Ibu Jamil namung nderekaken nyumanggaaken ing samangke
adicara liru kalpikorokmi mongso borong saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Rumini lumantar panjenenganipun Bobo Soleh ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bobo Ibu Jamin gegandhengan unjukan mimpah pandharipun ing samangke sampun lumargi kaaturaken panjenengan sedaya kanthi pangajengipun Bobo Ibu Jamin panjenengan kepareng kersa hangkrahapi sedaya sugata ingkang sampun kaaturaken panjenengan namung kewala ampuh bilih samudaya kirang hanuju prana penggalih panjenengan panjenenganipun Bobo Ibu Jamin tansah nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama inggih awit saking kawontenan jangkep ingkang pungkasan kala wau panjenenganipun Bobo Soleh paring pangandikan ampuh bilih sampun ndungkap ing paripurna pahargyan pepanggihan dalu menika panjenenganipun Ibu Rumini lumantar panjenenganipun Bobo Soleh badhe nyuwun pamit lumengser padal pasilan saking dalem pahargyan menika panjenenganipun Bobo miwah Ibu Jamin boten saged mambengi panjenengan namung saged nderekaken sugeng kondur mugi sajengkar panjenengan saking wisma pahargyan menika tumuju wonten ing dalem sowang-sowang tansah kalis ing rubeda kinebihaken saking pringgo bayaning marga kanthi asesanti rahayu ingkang samya pinanggih sugeng pepanggihan malih benjang enjang ampuh bilih pekaten lan samanten ingkang saged kula aturaken minangka ananggapi atur pangandikan saking ketua nggo piniji panjenenganipun Ibu Rumini lumantar panjenenganipun Bobo Soleh ampuh bilih kene kula matur kirang jumbuh kula nyuwun lumunturing samudra pangaksama kula hanglenggono budidayaning manungsa ingkang kirang sampurna puput pebuntoning atur dahar upat jangane santen menawi lepat nyuwun pangapunten billahi taufik walhidayah waridho walinayah sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun wekdal wangsul kadang pengendali war sumangga nuwun